Iki lek sakmene gedine ya ngono bareng ngombe. Iya oke. Ya kelingan sing anu kae yo. Ngono. Iya. Ngono. Iya. Di kangkung, Iya. sawi. Iya. Kok Dolan tanune. Dolan iki lho Mas Fedi. ya. Kuwi lho sing go nyucuk. Iki nek lho. Lah iya padha. Sopo iki ta? Sing ngerti komen iki jal. Seret sak. Iki ki disuwek ta palingnya tuh. Iki lho delokan ndone ngombe. Iya iya. Kudu yang iki ceteng go ceret lho yang. Ngono ndasmu, ngono peteng. Yo alah. Arep unono tiwas dicopoti nyamuk. Unono Kang. Ya wis ndak kaki. Jajalan Kang. Kok iso ngene ya tapi. Lah yo. Cetak ngono kan. Cetak unono ta paling. Kudu cok, ngono peteng. Buka. Kira kena lho. Marah. Lagu ada. Hati-hati lo guys lek ini. Jangan mlebu kabeh lho sakmene. Timbangane kena prank. Soalnya kisah tanda tanya. Entar lagi uno apa ngombe. Ngono peteng. Ya